Lho iki tak gawake sate wedhus iki. Yo nuwun ning aku ora oleh mangan sate wedhus. Sate nopo ora oleh mangan? Dari colak darah tinggi to. Enggak tenan, Jo. Tenang Jo, darah tinggi. Aku yo sok kerep ngombe obat karo ngurangi mangan. Kowe iki lak wis tak kandhani to, ngombe Bio 7. Kaya obat liyane. Sampeyan iso nyembuhke menawa penyakit. Aku ki ya wis ngandani. Ning ngeyel e. Mosok to, Jo? Ya nek ngono tak tuku. Nang tuku ning apotek wis ana kok. Sate ijo iki. Sedina ping 7 15 tetes seger sehat bareng Bio 7. Masuk terus. Matuk tenan to iki. Canggih. Enggak tenan, Jo. Tenang Jo, darah tinggi. Aku yo sok kerep ngombe obat karo ngurangi mangan. Ora kakak. Ora wis tak kandhani to. Ngombe Bio 7. Wis tak glani. Ora wis tak kandhani to. Kowe iki lak wis tak kandhani to. Ngombe Bio 7.